aja nih. Sebulin dong anak acara buka bersama karo reuni kanca SMA. Ya nyong melu. Ya semelah drak temen tuh. Ngapa sih? Ya nyong ora melu yo. Karo mantane ya. Ora lah Bu, yakin cintaku padamu kok kok. Pret lah. Oh wis gagean dandanan mah, ngotak tinggal lho. Gandan kayaknya kalah ya kalau mantannya ya. Ayo pak, gandan suwi temen deh, apa-apa ketemu mantannya apa ya? Lah wong bojone dhewe kaya ayu, kaya gede dari ya aku kudu ganteng lah. Wes lah. Wes cepetan nangar, ojo telat kok. Bismillahirrahmanirrahim. Dan ayu-ayu malah kondoro motor. Tenang Soen, kona-kona mangan anak iki. Loh, tenang apa Kang? Wis pada dan ayu-ayu karo gagah kok malah pada dorong motor. Iya kok, arep acara buka bersama karo reuni SMA malah motore mogok. Malah Kang, wong puasa siki kuwi ora kaya puasa kemien, ora kasing wingi-wingi. Lah mbok padha bae, sahure sedurunge subuh, bukane maghrib. Oke, sikit minggir dhisik petok jelas ana montore di standar ayo piye. Kudu kaya kuwe. Wong siki mbok rek ngerti lagi ana wabah pandemi corona. Kok ora li padha lunga-lunga temani kumpul-kumpul iku salah siji nek are papa reuni buka bersama ora oli. Oh. Wong rika arep buka puasa ya nang omah bae. Salat tarawih ya nang omah bae. Kaya kuwe wong aturane jenah kon padha nang omah. Terus ge pesene nyong tulung disampaikna karo tanggane, sedulure ada pada mudik disit. Oke, nek terus kadung mudik ya laporan karo RT nek dicek kesehatane, isolasi diri 14 dina ya. Siap Pak Firza, dilaksanakan. Berarti ki nyong bali ngomong maning. Ya iyalah. Lah, ki malah wis maghrib, montore nyong mogok. Tolong Pak Firza di step nak, engko bukan nanggonku baen. Yes, sapaka ra sida gadung mantan. Gimana Bu? Bisa pelas bukannya? Siap Bapak. Tunggu Pak, Pinara. Pak Babinsa, monggo kulaturi buka rumien sampun. Iya Bu. Monggo. Astagfirullahaladzim, berarti orang-orang terjeklek ini lagi ya? Oh, ya.